yen jeneng kita kepengin nyumurupi sapa ta sejatine Sudarma kita ya wong tuwa kita. Ulun ora bisa kuwi peparing pengit marang jeneng kita buta. Ladalah. Bapak Dewa yen kaya mangkono ki ana dewa gira ya wektu dina iki. Jalaran yen tak rasa Bapak Dewa ki sejatine nyumurupi sapa ta Sudarmaku. Nanging kowe mung entok-entok getheke yen mbok beberake kowe bakal lirang. Iya ngono apa piye Bapak Dewa? Ora buta. Sanyatane panjenengan ulun ora nyumurupi sejatine wong tuwa kita. Kowe kira kowe dewa. Yen ngono kowe ora pantes dadi dewa-dewane para dewa. Jalaran kowe ora gelem bloko apa kang mbok weruhi. Mula aku tak rewangi muncul guri mung aku kepengin bisa dadi anak Bapak Dewa nanging tenemu kaya mangkene Bapak Dewa. Pancen ulun saiki ora mangerteni goro kowe goro. Yen kaya mangkono kowe bakal tak keliri luwih dhuwur nanging ora ngerti. Yen ngono sanyektine kowe bakal tak buka bareng kowe Bapak Dewa. Kowe arep buka keliru ulun. Apa jeneng kita ngerteni laku ning Bathara. Sejatine tuwa aku nanging aku muncul guri mung kepengin dadi anak. Mula aku roh bibit kawetem nanging kowe senajan dewa-dewaning dewa ora mangerteni asal usulku. Nanging kowe mung etok-etok ora ngerti karo aku. Kowe tak dununga ya Bapak Dewa. Nalika yang jagat Girinata yara jagat sepisan. Kowe wis sadurunge Gusti Kang Karya gelar jagat kowe di pengangen-angen. Rasamu yen kowe bisa nguasani jagat telung perkara jalaran. Nanging kowe eling yen duwe dulur telu cacahe kowe ketemu Waruju. Iya apa ora, Pak? Dasar kepara nyontok. Saking culikane tumindakmu eleke gegedhoanmu. Nganti kowe wantara karo dulur-dulur kang tinema tuwa. Ya ki pakdeku togok kaya namukir. Senajan ala tanpa rupa iku pakdeku lho Bapak Dewa. Nganti mbok singkirake mbok buang ana ing tanah sabrang. Saiki dadi pamomonge para satria angkara murka bener apa ora ayo ngaku nggih Bapak Dewa. Menawa wae yo iya. Asa sik menawa. Kaping pindho Pakdeku Semar ya Kyai Nayantaka. Nganti kowe wantara mbuh Pakdeku sing nomor 2 mbah ana Nuswantara Jawa. Nganti kedarang-darang uripe ana Nuswantara Jawa. Nanging ya tiba bejo kemayangan Pakdeku wis kaya kono mau. Jadi mangasrama ing tanah Jawa dadi ya kuwi jumate Nuswantara Jawa Bapak Dewa. Kocok culikaning pambudimu bareng wis ora ana yen kowe kandha karo Sang Hyang Wenang ya Sang Hyang Tunggal. Yen kowe dulur-dulur wis padha cintaka saka pengarepan. Mula banjur kowe diangkat dadi dewa-dewaning dewa. Bareng wis mukti ngami bawa nyakra pati bau dendha. Ana sajroning kahyangan Suralaya nganti geger matumpa-tumpa lelakon ana ing Madyawada. Ana sawene dina ana kang dewa wani nerak laranganing dhewe nganti salah kedadien. Sabar dadi widodari. Nalika semono wae wis Sang Hyang Umawati. Banjur kowe duwe rasa tresna Umawati mbok garwa. Bener apa ora, Pak? Betul sekali.
Bareng wis mbok irit ana ing Sendang Madirja. Ing kono ana wolak-walik ing jaman nganti ana kang ra karu-karuan nganti buku babar tanpa nganggo apa-apa. Jenenge kowe bote dewa-dewaning para dema pikir isih normal, pikir tekan ngendi-ngendi. Nganti kowe lali Purwadusina jalaran. Kowe ape nglakoni saresmi karo Kang Ibu. Kowe ora wani kuwatir yen disurak jagat ngono kae apa ora eling kowe bapak. Yo eling tau tak lakoni ora eling. Wong sing tau enggok wae yo ngaku. Lah. Bareng kowe rinoso ora kuat Ibu Bathari. Mbok irit becak numpak lembu andine kamangka. Ngaweruwana ya Pak. Lembu adine kok ora sok sapa kena nitih mergo titian pribadi pukulan Bathara Guru. Nanging kepanduk rasa tresna karo ibuku nganti kowe lali Purwadusina. Kowe nerak larangane Jawata nganti Ibu Bathari Umawati mbok titihake lembu andine. Nanging ibu ora nganggo sasap apa-apa. Jenenge ati bronto ora kena dicegah. Rasa wis tresna ape ngilangi angele nek ora disembulai dhewe pancen angel banget. Luwene apa meneh ora golek ijol, Pak. Angel. Iya. Tibane ya kok tenan, Dok. Aku ya tau leweng. Mulane ora bal nglakoni ora iso nyeritake, Pak. Nek tau nglakoni mesti iso nyeritake kuwi mesti, Pak. Mergo pintere manungsa ki saka kahanan kono mau, Pak. Lah kok. Kaweruhe ya kok malah jengges. Mulane aku duwe kaweruh megara kahanan, Pak. Pinter ki saka awake dhewe anggere iso tate, Pak. Wong mek guru kanggo mertimbangno iki karo iki karo iki ngono jebule ya, Pak. Apa meneh jaman akhir, Pak. Bakal dimenangi wong siji nanging sing dinggokno ya mung kuwi-kuwi wae lho, Pak. Mula kudu padha mangerteni. Oh, ngono. Iya, masa kowe ora iso ngrasakake jaman akhir-akhir iki. Iya. Pancen ulun ya bisa ngrasakake. Coba saiki kaya piye Pak rasane? Enak ge nom-nomam to, Pak. Dasar kapal. Pancen jaman akhir sawo bungsan. Saiki ngene ya, Pak. Kowe saiki wis tak dunungno sakek kae, kowe gelem ngaku aku apa ora mergo aku ki anakmu Bapak Dewa. Senajan dikaya piye wae, ulun ora rumangsa duwe anak jeneng kita. Ana kaiwang entuk sungsang, ana bae sesenggan. Komo salah. Sareh nger sabar. Seimbangno hawa karo nepsumu aja dipepet. Ngono kok pepet nganti ucul mlayu turut-turut dalan ya, Nger. Seimbangno wae. Sing ngalor ya turuti, sing ngidul ya turuti nanging aja kebacut mung tata dhewe batang perkara kuwi, Nger. Yen kowe ora bisa nata bakale turut-turut dalan ngono kae, Nger. Saiki ngene mundur saja ya, Nger. Aku tak wawan rembug karo Kang Rama, Nger, kulit koma salah. Kelak apa neraka jangan alis sabar ampal dulu ikir maya maya boleh lah hati guru
jagate pasegan Wanaklam iku njur dhateng Resapati Kadigur. Inggih Kakang Narada. Sampun ulun tampi dawa semuan sami-sami. Boten langkung panjenengan ngaturake pasegan Wanakrama. Inggih sampun kula latih asta kalih Adigur. Mahane diterwing jagating Bapak Muryana Ibu Itawa Toba mriki kawula nana. Adigur kula aturenget bilih paduka menika lepatipun dhateng pundi Kakang Naradi. Paduka kedah mangertosi bilih salebete nalika semana wonten gara-gara wonten salebete Sendang Manik Rasa ya Sendang Beji Wilangun ya Tlaga Mahadirija. Salebete talaga kala wau wonten Kama Salah Kambang Timbul Kelem ingkang agenge sak kendang gumulung ambune amis basin munjul tekan Kanyuwangan Suralaya nalika semanten Padika utusan dhateng Rakanta lan sedaya para Jawata supados ngumpakara salebete Sendang Manik Rasa kala wau sampun tukat gebul kentang anggenipun dhateng Sendang Manik Rasa diki nah mboten dadosaken renaning penggalih paduka ngantos wujud nggih menika Kama Salah ingkang babar salebete Sendang Manik Rasa diguri. Kama Salah yen kaya mangkono nggerek jeneng Kitayekti putra ulun. Iya Bapak yen kaya mangkono ya nggih aja pisan-pisan jeneng kita gawe rusak Kanyuwangan Suralaya kaping pindho Kama Salah siungem sing modhet kuwi bakal tak jupuki kula. Siung rasane mbok preteli larane ora jamak-jamak. Bapak Dewa, siungku ana lorong perkara, siji Pasopati, siji Polanggen ya, Pak. Ya kira kula Brahar Kama Salah. Siji Pasopati, siji Polanggen bisa ora kuat nampa lan ngagem pusaka sakloron. Kang akhir jaman panengapan Raden Permati ya Raden Arjuna wetena dienggo pingkas angkara murakaning jagat Bapak. Ya kula matur duwing panuwun pamangga Bapak. Aku sakiyekti dadi anakmu Bapak Dewa. Aku njaluk jeneng sing lumrah Bapak. Yen ana panjenengan Brahala nggih kula iya Pak aku mbojenana Brahala aku nyandang penganggo jamang kalung pinggir dalam ali-ali kulukane nggaris tak agem kabeh digus Bapak. Aku yen kaya mangkono rasane kok ora pantes aku mbojenana Brahala aku tak milih jeneng ya Bapak. Ya mila jeneng ora dadi baya pengapa. Kowe sapa Pak? Ulun Bathara Guru. Yen ngono sinaksan jagat raya aku bakal milih Sanggang Kalaya Bathara Kala Bapakku. Ladalah Bapak Guru aku njaluk tuwa gedang saubrambene kembang jambe godhong andong godhong lu godhong ringit teken tebulane sumbeng kembang pari ya Pak. Aku njaluk klopo lan njaluk pitik tanggo kutukan Bapak Guru kabeh sono ngger Bathara Kala. Pak aku njaluk pangan sing lumrah ya Pak. Nalika semono aku ya wis bae pangan nanging ora cocok. Aku mau mangan sego, mau mangan buron alas, mau mangan banteng celeng kideng lan menjangan. Lan aku mau mangan buah panganku